ada faedah ini lebih kepada bekal-bekal wirid dan lain sebagainya. I'lam waffaqani Allah wa iyyaka anna suratal ikhlas jalilatul qadri syahirul dzikri fa fil haditsis sahih idza akhadta madjaka minal laili faqra suratal ikhlas wa qul ya al kafirun thumma nim ala khatamatiha fa innaha baru'atun nasyid. Yang pertama adalah ketika seorang bapak atau ibu dan atau mbahnya atau temennya ada yang umurnya masuk kepada 4 tahun, 4 bulan, maka hendaknya setiap dia tidur membaca surat Al-Ikhlas dan Al-Kafirun. Maka anaknya akan terbebas dari sifat syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Monggo mangke Mbah Yai Nur atau kedua mempelai setiap mau tidur mulai malam hari ini jangan lupa Al-Ikhlas dan Al-Qadr. Niki Al-Ikhlas dan Qul ya ayyuhal kafirun. Niki dibaca sekali saja anaknya akan terbebas dari sifat-sifat syirik. Kama qala ba'duhum anna man qara'aha fil yaumil ahad inda tulu'i syamsi asyra marrah wa sa'ala Allah hajatahu qudiyat biidznillah. Yang kedua, nak jenengan punya hajat, pengen punya anak yang seperti A, B, C, D, E, maka sesuk minggu niku ketika matahari mau terbit, maka bacalah Al-Ikhlas sebanyak yaitu asyra marrah 10 kali. Jadi entah Pak Nur atau putranya atau istri putranya ketika matahari terbit besok pagi loh ya, niku maos Al-Ikhlas ping 10. Ketika pokoknya sekitar naik lah jam 6 lah kira-kira. Niku terus jenengan nyuwun, ya Allah kula suwun anak sing ngeten lan niki saged dados sae. Anak nyuwun niku mboten usah sing angel-angel. Ya Allah saya minta anak sing koyok para kiai misalnya. Anak sing koyok Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya dan sebagainya. Jadi nyuwun anak sing koyok ulama ngoten. Niki besok pagi, untuk wirid besok pagi. Kalau mulai malam ini Al-Ikhlas sama Al-Kafirun setiap mau tidur. Lihlakiz zalim awil aduwi an taqra'aha alfa marrah ba'dal wudu' wa sholati rak'atain. Wa anta fi khulwatin ma'zilatin wa taqulu ala ra'si kulli mi'ah Allahumma inni sallattu ruhaniyata hadhihi surah harroha wa bas wa yabisaha ala ruhi fulan az-zalim wal adu. Yang ketiga, untuk membekali bayinya atau anaknya agar tidak diganggu orang zalim, maka nanti dikasih tahu, misalnya orang tuanya atau kakeknya ngasih tahu, yang pengen boten diganggu tiang zalim, bacalah Al-Ikhlas itu sebanyak 1000 kali. Kemudian setiap 100 kali berarti 10 kali 100 berarti 1000 kali membaca Allahumma inni salatu ruhaniyata hadhi surah harroha wa yabisaha ala ruhi, nama yang menzoliminya. Nah ini dengan niat apa? Orang yang menzolimi cucunya Pak Nur atau siapapun di antara kita yang punya hajat akan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini penting. Soalnya 6 menit yang niku mboten seneng niku tembung tiba-tiba wonten. Tapi kita tidak boleh benci kepada orang yang benci kepada kita. Kita harus semakin cinta, semakin benci semakin cinta. Itu akhlaknya Rasulullah. Tapi kewajiban kita mendoakan agar dia diberi sadar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah niki waqad warada fi fadhaili suratul Ikhlas ayatun wa haditsun katsirah dzakara Suyuti fi jami'i. Imam Suyuti tenggane kitab Jami'us Shahir ngendika man qara'a qul huwallahu ahad marrah fa ka'anna ma qara'a suratul Qur'an. Nah diusahake garwane Mas Yopi atau mungkin mboten namung garwane tok, Mas Yopi juga itu selama hamil itu perbanyak membaca surat Al-Ikhlas. Insya Allah anaknya didadosaken anak sing ahlul Quran, anak sing apal Quran, tur nggih seneng kalih syariat Islam. Ngoten nggih, mugi-mugi putrane mungkin dipun paringi semangat mondok teng mondok pesantren.
Jadi mungkin majelis mriki enten sing nyepeng, enten sing nyepui. Ngoten nggih. Dadi ampun ngantos nggih. Pak Nur putrane kuliah sedaya. Kudu ono setunggal sing nggih kuliah tapi mondok. Soale kedah majelis. Terus dipengendikaken man qara'a qulallahat ahadu salasan fakana maqral Quran. Man qara'a qulullahu ahad ahida asyab marah banallahu lahu baitan fil jannah. Barang siapa orang yang dalam keadaan hamil terutama gelem kerso maos al-ikhlas sedinten minimal ping 11. Jadi mungkin Mas Yobi mulai saat ini ping 11 setiap dinten nggih mboten nambah metyangi garwane nggih Mbah Nur dan semuanya nggih keluarga. Pokoknya sedinten diwas ping 11. Maka Allah akan membangun satu istana indah di surganya Allah untuk bayi tersebut insyaallah. Lah kok sakit ngoten nggih, pokoke niku delalah mawon enten sing ngarahke ngoten. Delalah anake niku didadekake anak sing seneng ngaji, anak sing seneng niki. Mergo dongane tiyang sepuh. Nek cara mbiyen niku sinten Syekh Maulana Maghribi Jabal Kanil niku mau seniku ping 7 taun. Mboten ping 11, 7 taun maca niku. Niki nirakati wong Jawa. Kersane wong Jawa niki kabeh dados tiyang ingkang barokah uripipun. Lah niki niki lah jenengan niku nak saged ngoten. Ustaz Arif Munawir enggak boleh ping 11 karena beliau ustaz punya jamaah banyak di Indrono ya. Jamaahnya mbok-mbok tua ya. Itu jangan ping 11, jamaahnya 100 ya. 11 ping 100, 1100 ping dinten. Jadi nirakati murid-murid, nirakati jamaah ini penting. Nah, kenapa namanya gur ceramah ngoten nggih pokoke ngaji saged. Jenengan pengen saged ceramah kados Ustaz Heri, belajar mawon saged. Jenengan pengen saged ceramah kados Habib Novel, pokoknya belajar niru Habib Novel saged. Tapi sing mboten saged niku mboten saged instan niku barokahipun, mergo tirakatipun. Mboten saged instan niku. Kalau orang pengen iso ngaji utawi iku digembleng sewengi selesai. Dan pengen saged ngaji kaya Mbah Yai Lirboyo, kula gembleng sewengi selesai. Pokoke piye carane iso kan ngoten. Nah, tapi barokah niku sing mboten saged. Keranten barokah niku butuh tirakat. Lagi Yai Lirboyo niku bisa barokah bukan karena langsung begitu saja. Selain beliau ahli tirakat, mbah-mbahnya juga ahli tirakat, ahli riyadhah. Makanya mulai saking Mbah Nur, nanti putranya mulai ditirakati anak cucunya. Niat ingsun sedinten maos al-ikhlas ping 11 nirakati anak putu. Mboten nggih. Kula ulangi sepindah napa wau? Setiap mau tidur baca al-ikhlas 1 kali, al-kafirun 1 kali. Niki ndadekke anake mangke dijauhke dari sifat syirik. Yang kedua, ketika matahari terbit minggu tadi, khusus minggu, niku jenengan kalih menghadap ke matahari mau ping 10 al-ikhlas. Terus donga ya Allah, kula suwun anak sing ngeten ngoten dijabahi. Nomor 3, menawi pengen anake niku terbebas dari zalim dipun waos ping 7.000. Lah niki nisbate maos niku saged santai. Maksudnya sedinten ping 100 e. Pokoke sempatke selama dalam kandungan niku pernah maos ping 7.000 kersane anake terbebas dari dizalimi oleh orang lain. Mesake sing mendolimi. Mboten kok sing didolimi, nek didolimi ngoten dosane di ngapura. Tapi sing dolim niki lho sing mesakno. Jadi kalau ada orang dizalimi sama mendolimi, yang kita tolong pertama kali yang mendolimi. Kenapa? Karena dia kalau mati masuk nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Niki pentingi tiyang ingkang nembe hamil 4 sasi. Wa man qara'a qul huwallahu ahad mi'atai marrah ghafarallahu lahu dzunuba mi'ati sanatin. Mi'ati sanatin. Nah jenengan kersa maos al-ikhlas ping 200 niat barokai putrane, insyaallah putrane setiap berdosa akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki pentingipun zikir kala wau. Man wadha ba'da qira'atiha nala kulla khairin wa kafa kulla syarrin fid dunya wal akhirah insyaallah. Makanya tenggene alimas niku Pak enten kalimat as-somad. As-somad niki mboten main-main. Kenapa kok orang-orang tirakat itu kuat enggak makan? Firaun kuat berapa? 40 tahun.
bagi Pangeran Maulana Maghribi 7 tahun puasa. Kemudian ada yang bertahun-tahun. Kenapa kok kuat gak lapar? Karena mereka setiap hari mewiridkan ya Somad, ya As-Somad, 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 As-Somad nggih mboten ya Somad dan As-Somad, As-Somad. Paham ya? Itu. Jadi sana jenengan gambar gampang ngelehan niku As-Somad. Anake mangke menawi tiyang sepuhe kok semangat mau Al-Ikhlas, semangat mau niku syukur-syukur nggih As-Somate nggih kenceng sedin badhe salat As-Somate ping 11. As-Somad, As-Somad, As-Somad ping 11. Anake bakal kuat ngeleh. Betah ngeleh ora gampang ngelehen. Terus nak lapar itu mboten gampang Rasulullah ngoten kuat ngeleh, kuat melengan, kuat tirakat lah kira-kira begitu. Soalnya tiang niku nak wis muni ngeten as, kula rasah poso-posonan lha niku pun bersusah ngoten iki. Susah wis mbah-mbah biyen sing nerakati. Lah mbah-mbah biyen nirakati jenengan. Lah anake jenengan sing nerakati sinten kan berarti iki. Ya oke, misalnya Mas Yopi ini diterakati sama Pak Kiai Nur. Tapi kan anaknya Mas Yopi kan harus ditirakati juga. Siapa? Ya Mas Yopi yang menerakati. Misalnya jenengan ditirakati guru jenengan, ini bagus. Tapi murid jenengan sing tirakati sinten? Jenengan. Makanya ampun berpikir aku rasa tirakat, kudu duwe tirakat niki. Ngaji nggih ngaji penting, tapi kudu duwe tirakat. Alhamdulillah kita istiqomah mos tirakat kita Rodibul Haddad. Kita membaca tadi Maulid Al-Barjanji dan lain sebagainya. Insyaallah dengan berkah doa-doa tadi putune Mbah Yai Nur akan dijadikan putra yang soleh solehah, hafal Al-Quran, orang yang selalu mimpi ketemu Nabi Muhammad, rezekinya lancar, jodohnya mudah, diberi keturunan yang banyak, ahli ilmu, dan kelak menjadi ulamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipun ngendikaken menawi kersane anake mangki mboten mboten nyuwunan paling nyuwun paham nyuwunan. Jadi kalau cara jabatan niku minta jabatan. Cara proposal niku ngejoke proposal. Gak gampang ngoten niku, mboten seneng lah. Guweting kalih sing jenenge nyuwun kalih tiyang saya nyuwun jabatan atau kan. Lah niki enten wirite. Niku dipun ngentawas ya Somad mawon, mboten As-Somad lagi. Iya Somad ada iyanya. Niku ping 134. Nah niki dipun waos nggih. Dadi menawi wau ping 7.000 niku dipun waos dinten ping 134. Berarti diwaca ping 10 dina untuk ping 1000, untuk fadilah 1000 gitu, fadilah 134. Ya Somad wis dinten ampun ngantos ya Somadnya kurang dari 134. Niku bakal aman anaknya nanti dari perbuatan zalim seorang raja atau gubernur atau pejabat. Mboten gampang nyuwunan, malah ditawari mrono mrene. Masya Allah. Pondok Al-Muayyad Masya Allah ditawari terus kali tiangnya. Monggo Kiai kula bangun nggih mboten kersa nggih. Monggo Kiai mboten kersa nggih. Lah niki mergane napa? Rin nggih tirakate Mbah Yai kenceng ya Somad. Wa ra'aitu bi khati ba'duhum idza kana al-insanu fil khulwati falyukrir ismahu as-Somad mastata'a fa innahu la yara ta'aban min ju'in wal 'atshin wala ghairi. Wa qala Syalbuni di dalam kitab yaitu Syamsul Ma'arif Al-Kubra. Nah niki ngapunten iki kitab-kitab ngeten niki sakniki bid'ah sedaya. Lho nek bid'ah nggih, soalnya kitabnya mboten masuk akal. Lah nek kita ingin semua itu harus masuk akal. Nggih berarti alladzina yu'minuna bil ghaib niku mboten laku, mboten kanggu. Ada banyak hal yang tidak masuk akal. Nah, berarti di perguruan silat katanya. Cara kula riyen niku diajari kados Ibnu Alwa. Diajari kados Jalut. Lah niki ngeten niki mboten masuk akal. Dibacoki dia mboten napa-napa. Nah, nanti ini kena jenengan butuh masuk akal kabeh nggih mboten sakit. Makanya ada kitab kuning yang fokus menjelaskan masalah yang enggak masuk akal seperti itu. Contohnya Syamsul Ma'arif Al-Kubra 3 jilid. Tenggene kitab punika dipun ngendikaken As-Somad
Zakarahu yuslih lil murtadin. Zakaraha la yahussu bi alamil ju' ma lam yadkhul alaihi dzakiru ghairihim fafham kalamu. Orang itu ketika sudah mencapai tingkatan tertinggi dalam riyadhah, nirakati anake, nirakati patang sasenan, maka yang tersisa dalam mulutnya adalah kalimat ya somad, ya somad. Iklaru as-somad boten ya. As-somad, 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 as-somad. As-somad niki luar biasa. Niki. Bismillahirrahmanirrahim. Lidaf'il bala' wa husulil muradi kama qala ba'dul ulama. Ben anake niku seneng nulung tiyang sanes. Nah niki penting. Dadi duwe putu, duwe anak niku putu sing seneng ngewehi tiyang sanes. Ampun sing pelit, ampun sing medhit. Pokoke pengen niku nulung tiyang terus. Lah niki carane pripun? Dipengendikaken anna man qara'aha bainal maghrib wal isya alfa marrah wa marrah. Caranya bacalah Al-Ikhlas itu sempatkan Pak Nur, sempatkan. Dalam masa-masa hamil itu sempatkan jenengan membaca antara maghrib dan isya 1001 kali saja. Saja. Niku nak cara kula niku biasanya nggih kalih jam. Kalih jam. 7.000 kalih nadom Al-Ikhlas. Pakai bismillah nggih, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Sempatkan gak ketang sepindah. Nisbate kok abot nggih dipun bagi kali. Ya 500 kan ya enten. Sempatke niki kagem ndongake putune, mugi-mugi putune dados yang seneng tulung tinulung. Mboten tulung, seneng nulungi tiyang sanes ngoten niku. Nisbate mungkin pun lahir, sithik-sithik diparani tiyang. Nyuwun tulung, kula nyuwun ndongake anake niki. Nyuwun tulung sampe niku meh manak mboten keluar medal-medal mripun niki. Niku ngoten niku nggih biyen bae tirakate niku Al-Ikhlas. Ngoten niku. Bae kula niku mboten entek namune, Pak. Mboten temas. Niku nggih riyen Al-Ikhlas tirakate. Makane tamu esuk sore dalu niku tamu tok. Ana sing golek bojo, Ustaz Arif nggih, Ustaz Heri, Ustaz Agung, Ustaz Sulaiman semuanya. Ada sing golek bojo moro, enten sing nopo lengkap pun. Kalau wingi enten sing apa namanya niki enten sing nyuwun dipun panggihaken kalih yang Joko Tarub dan lain sebagainya. Niki pun lengkap. Enten tiyang Magelang napa nyuwun dipun pijeti nggih pun lengkap. Ngoten niki. Dia enten tiyang Magelang moro teng omah nyuwun tulung anu bapak kula sakit. Nggih pun wangsul mereka wangsul pengin dalu kula moro. Tapi syaratnya lapangnya ditutup ngoten. Moro nggih moro, sing sakit niku pirsa. Nek kakek niku rawuh ngoten. Tapi sing tak anu mboten ngertos ten. Aku diparani karo wong tuwa ngene-ngene lha niku. Lah niki mergane napa? Biyen yang somo zikro niku senengane tirakat maos Al-Ikhlas. Somo zikro. Makane namine niku asline Lasim. Mbah Lasim, Buyut Lasim kalau saya manggil. Tapi diceluk somo zikro niku napa sebenarnya? Cara teng Solo niku enten Mbah Ahmad Mustofa, carane Mbah Daris. Pepe napa? Deres terus. Niku sami poso terus, karena zikir terus. Uripe niku poso zikir tok. Makane somo zikro, somun poso, zikro zikir. Carane somo zikro. Ustaz Alif besok senengane napa? Foto terus ya. Jadi tasbir alif. Ustaz Ustaz Munawir ya, sukanya vokal. Celane nggih Mbah Munsid Munawir gitu. Munsid niku tukang nyanyi, nyanyi sholawat gitu. Jadi orang itu dipanggil sesuai dengan keahliannya. Ada ulama pengarang kitab Futuhati Buldan. 30 jilid napa nggih. Mergo senengane dodol jambu mete, celane Syekh Baladuri. Kitabe niku lho, Kitab Baladuri. Enten ulama senengane dodolan kaca tafsir. Naminipun akhirnya tafsirnya nggih mboten tafsir Abu Bakar, tapi tafsir Az-Zajjaj. Soale ulamanya suka jualan kaca. Kaca niku bahasa Arabe Zajjaj. Enten ulama senane dodol gas. Minyak gas niku lho. Niku ulama ahli qiraah sab'ah Hamzah Al-Ghazzaj. Kenapa dijuluki Al-Ghazzaj? Karena setiap hari jual beli gas.
Hosets ngoten nggih. Mungkin acara Pak Yai Nur niki mun sepuh mun sedo, kula jenengan mun sedo, celakane mungkin Mbah Mukabirus Saud. Soalnya kalau apa namanya ahli di bidang sound system, Mukabirus Saud. Jadi tiang itu diceluk kali niki keahliane. Tapi insyaallah kula panjenengan sedaya dipun panggil kanthi husnul khotimah. Ngaten nggih. Eling sedaya napa mboten niki kok? Eling. Enten sing tukang nulis nggih. Pengen ditulis teng kene anu. Kula niki soal niki dalam bahasa Arab jadi kula terjemahke mawon. Nek kan nulis ngetik nggih mboten bagian kula, bagiane sing nem-nem. Pun nah niki dipun waos setunggal ewu satu setunggal. Terus anna du'aaha al-qasir yaqra'u fi shabah walau salasa marrah fil masa kadzalik li ayyi hajatin fa inna tuqdallahu bi idnihi ta'ala huwa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalamu ala qul huwallahu ahad man laisa kamitslihi ahad la tusallit ala ahadin wa la tuhawwijni ila ahadin wa aghisni ya rabbi ma min kulli ahadin bi fadli qul huwallahu ahad. Niki dongane surat Al-Ikhlas. Nak diwaca ping 3 esok sore hajat kita akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salajenge kersane bayine mangke mboten gampang was-was. Ora gampang berubah pikiran, ora gampang berubah pendapat. Apa namanya? Seperti air di daun tales. Nah niki annaman qara'ahuma fi kulli lailatin amina min syarril jinni wal insi wal waswas. Kersane mangke bayine niku ora gampang dipun godha kalih jin, ora kesurupan, ora gampang was-was, ora gampang kegodha kalih bujukane tiyang sanes. Pokoke mboten nenten apa namanya halayuda yang lain. Cara tengene mboten nenten sengkuni-sengkuni yang akan bisa menggoda bayinya. Maka setiap tidur niku dipun waos Al-Falaq kali An-Nas. Nah niki pun lengkap sakniki nggih. Jadi setiap mau tidur Al-Falaq Al-Ikhlas pindah, Al-Falaq pindah, An-Nas pindah, terus Qul ya ayyuhal kafirun. Niki pun fadilah pun sempurna insyaallah. Niki anna man qara'a ma'inda dukhul 'ala zalim kafallahu syarra. Tur di anake mboten bakal wani wong dolim niku lho wedi kalih tiyang. Wong meh mendolimi niku lho wedi. Soale napa? Soale barokahe tiyang sepuhe niku anggere sare maos Al-Falaq An-Nas niki nggih. Minan naf'i ma la yusa wa anukubat wa Uqbah bin Amir Rasulullah alam taro ayata unzilat al-laila yura misluhun naqatun kul a'udzu billahi. Dipun ngendikaken wonten hadis Muslim ya, hadis pun sahih. Ada 2 surat. Yang surat itu tidak pernah ada yang membandingi di antara Quran yang lain. Napa? Itu ketika diturunkan Al-Falaq kali An-Nas. Artinya 2 surat ini 2 surat yang mencemburui. Kasih Habib Lutfi niku enten sing nyuwun donga dudu. Nak pengin gampang judune Al-Falaq dipun waos ping 70. Ampun deloki anu Ustaz Sulaiman iki. Dadi Al-Falaq dipun dari ampun deloki Ustaz Heri ngene. Al-Falaq dipun waos ping 70. Jenengan judune gampang insyaallah kan. Gampang kula rin rumangsa tak waca ping 3 dino nek langsung kepethuk ngene iki. Terus kula mikir nak tak waca mulai terus dipun aduh iki. Jadi intine Al-Falaq niki tiyang meh dolim mboten wani. Terus judul niku nek dipun waos ping 70 gampang. Artine napa? Wong tuwa niku nggih kudu nirakati anake. Ketika tenggene kandungan, anake dipun waos Al-Falaq ping 70. Loh kersane sempatkan selama 9 bulan mboten 4 5 6 7 8 9 5 bulan terakhir iki mengke dalam sehari sempatkan baca Al-Ikhlas Al-Falaq 70 kali. Itu Al-Falaq 70 kali. Jodoh glinding sedaya. Masyaallah. Ini beberapa hal yang berhubungan dengan yaitu anak. Terus yang terakhir Mbah Nur garwa lan anak-anakipun ampun ngantos nyabdo sing boten sae. Apapun yang dilakukan oleh putra jenengan Mas Yopi kalih istrinipun sinten namine niku Mbak Irma niku ampun ngantos pun
meh napa namanya misalnya ngapunten nggih misal kadang-kadang enten piring tiblok lunak-lunak paling piring tiblok kae ngoten. Ampun ngantos wonten perasaan sing mboten sae tenggene ati. Pokoknya nak selama tasik bayi, tasik meteng niki ampun ngantos ada 1 detik pun kita bersuudzon kepada anak kita, karena ketika memandang tidak baik sedikit maka akan benar-benar terjadi kenyataannya. Seperti contohnya sinten Nabi Nuh, kalau sering nyontohaken niki, beliau kan Nabi Nuh kan salah satu putra keturunan itu ireng semua nggih tenggene Afrika. Lho kok saged ireng nggih? Tapi Nabi Nuh niku ketika lama istirahat diitik-itik putrane, diitik-itik. Nabi Nuh kaget langsung rodok duka kanjeng Nabi Nuh niku. Kamu dan anak turun kamu ireng semuanya. Makane Nabi Nuh niku putra keturunane sing tenggene pundi Afrika ireng sedaya. Niki lho makane hati. Mboten napa mawon, pokoke kudu husnudzon. Mas Yopi apapun yang dilakukan istrinya harus husnudzon. Enggak boleh marah dan lain sebagainya niki. Terus yang terakhir daripada penutup acara ini adalah sering-sering sinten Mbak Irma kali Mas Yopi memandang wajah ulama. Dan mriki enten kathah kiai, enten sinten Habib Novel, enten Eyang Sunan Kalijogo, enten Al Habib Lutfi. Oh, semua wajah ulama itu setiap pagi pandang, bangun tidur pandang. Katanya Imam Ghazali, beliau akan diberi anak yang alim, futuh, mursyid, thariqah ketika orang tuanya suka memandang dan membayangkan wajah ulama. Semoga beliau putra putrinya, cucu-cucunya diberi jadikan cucu-cucu putra putri yang alim soleh, barokah, orang yang kelak akan diberi husnul khotimah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ampun sope sing dereng bayar daftar ziarah dan daftar ziarah sebenarnya daftar riyen Pak Ustaz Alif niki Ustaz Hiri napa Ustaz Alif. Mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi